Kepala kang tumingal perang campo samya ngadali Lerkadet wileting kotok Danyanggung mangun sang niti benjang sang aji mijil Ladinya ngadali wus Wah, Gatot wonten timbalan Kanjeng Rama. Kanjeng Rama nimbali dhateng pratanipun ingkang putra ing gondanipun Gatotkaca. Kula nyadhong dawuh lan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yo, tatomba kuwi atur bekti ngersani wong tuwa le. Antaraja wonten dawuh Kanjeng Rama. Amiji dhateng wiswanipun ingkang putra ing jangkar bumi pun Antaraja kula nyadhong dawuh. Saha kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping paduka Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Yo sembahmu tak tampa. Antasena Kocluk. Piye, Pak? Nimbali karo anak-anak Kakang Gatotkaca, Kakang Antaraja sartane aku mbok lumpuk kene kene. Ana wigati apa sartane bapak arep dawuh apa karo anak-anak? Gatot wonten timbalan. Antaraja wonten timbalan. Wah, mangertiya. Jroning pasewakan negara Ngamarta geger kahanane. Geger sababipun punabi. Disababke merga nalika semana ana menungsa ingkang gawe ora jenjem sartane gawe ora rena atine wong tuamu Jodipati le. Sinten? Gandeng kula menika setya bekti ngabekti. Wonten ngersanipun paduka Kanjeng Rama Kyai sesembahan kula ingkang minangka tiyang sepipun ingkang putra pun Gatotkaca. Menawi wonten menungsa ingkang badhe ngepok singgol sartanipun boten badhe damel rena penggalih paduka Kanjeng Rama. Ingkang putra pun Gatotkaca ingkang sakmangke sagah mejahi nyerenaken dhateng tiyang menika. Mangertiya. Wah, ingkang gawe runtik lan gawe murkane ya kamurkane wong tuamu tunggil pawenang ora ana kejaba mung abdimu ya panakawanmu. Sinten? Atmajane Dipol ya anake Semar ya kuwi Bagong ingkang wis wani kelawan Durna bapakku. Kamangka dheweke ora mangerteni yen Durna bapakku kuwi guruku sartane wong tuaku sing tansah menehi ilmu kelawan bapakmu Werkudara. Mula kang saka kuwi aja kaget anane Werkudara nimbali sartane nglumpukke anak-anak ya mung mergo aku arep dawuh karo dapur-dapurmu kabeh supaya ning goleki ana ngendi durunge menungsa sing aran Bagong. Yen wis mbok goleki wis ketemu rangketen le bantanen tangane kerinjungan sikile cilik piloronen gedhe patenono Mangga angkra sesumbar mawa linthu bumi kuncing Kumaludo kuntur gatok Antasena maju ngawa. Yayi Antasena. Aja nganti sak mengko duweni patrap kadurakan. Sartane aja nganti sak mengko Yayi Antasena duwa marang keparenge Kanjeng Rama. Dawuhe wong tuwa padha karo dawuhing Gusti kudu tindakake. Sik, Kang. Nek sampean ngendika nek dawuhe wong tuwa kuwi padha karo dawuhing Gusti. Gusti iki tangeh kelakone dawuh karo titahe berbuat ki apa? Tumindak sing ora prayoga. Lirewi. Gusti kuwi tansah nengenake marang kautaman. Gusti kuwi menehi perintah lan dawuh utawa perintah kuwi kudu ditindakake lan Gusti uga maringi wewaler. Wewaler kuwi ora kena diterajang sartane ora kena dilanggar karo titahe. Iya.
Ning nek kaya ngene iki apa kira-kira nek ngakon sartane dawuh kon mateni karo wong, mongko wong kuwi duwe kelabuhan tumrap awake dhewe. Apa kira-kira Gusti iki ya kelakon dawuh kaya ngono kuwi nek tok pikir-pikir lho, Kang. Coba gagasen. Nanging rak ya iso wae. Mergo pancen Ponokawan Bagong Lupun kudu diwidana satare kudu dirangken. Sik, malah kowe iki wong nom ora paham, ora tanggap ing sasmita. Batinmu iki lho asan, Kang. Ya arep ngopo kowe? Sik, Pak. Nek aku ora ngeparengake Kakang Gatotkaca Kakang Antareja budal, wong loro iki ora bakal budal. Sebabe aku sing nyekel kertune wong loro kuwi. Janji wong loro ki nganti nekat budal ngendikane dawuhe bapak, oh aja takon dosa. Antasena luwih digdaya, luwih mempeng bangane wong loro kuwi. Janji wis tak ancam, wong loro tak bleseke bumi. Kakang Antareja tak cemplungke segara. Mati kabeh. Waduh aja Dimas, makane aja mangkat sik tak rembuke iki. Yo. Sik, Pak. Arep ngopo kowe? Wah, kowe iki bocah didhawuhi ora tau gegage mangkat, mesti kakean cangkem. Nek aku kakean cangkem. Nek leku kakean cangkem ki ancas lan gegayiwanku ngelingke karo sing dadi patrape bapak, ora apa-apa. Ora dosa. Ning patrape bapak sing kaya ngono kuwi dosa. Coba. Begawan Durna kuwi sengara diwaneni karo Bagong nek Durna ora ndek keluputan. Coba tak takon, Durna mau muni elek apa kok nganti Bagong iso wani karo Durna? Dudu perkaramu. Sik, sampean nek muni dudu perkaramu ki berarti sampean nek ngono sampean nutupi apa jenenge wadine Begawan Durna, banjur sampean padha karone ngicuk-icuki nglincipi carang papak. Icuk-icuk karo anak-anak Pandhawa. Sik, anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Aja ngasi len didik sartane len nuntun karo anak-anak Pandhawa ki mung sak-sake. Dadi kudu diteliti tenan. Nek pancen iki arep budal ngrangket Bagong, ya kudu ana buktine yen to Bagong nandhang kaluputan. Ayo bloko. Bloko, Pak. Wah, mah diroke ya ben. Wis sampean wong tuwa ya mung drogak ngeyel senengane kandhani kok. Dimas aja kewanen kuwi. Aku kewanen karo wong tuwa, aku karo wong tuwa wani luwih wani karo sampean lho. Ya wis. Tak olesi banyu sunget lumpuh kowe engko. Ya wis aku ora wani karo kowe. Nah, ngono. Arep wani ora kowe? Ora Dimas, Aku ora wani karo kowe. Nah, ngono. Men wis. Aku ki ragil kok ya men menangan ya men. Witekno sing kowe do ndek utang karo aku kowe. Arep aku nom dhewe ning kene ning kowe do ndek utang karo aku. Aja ditagih terus Dimas, aku rung duwe dhuwit. Iya. Duit 700 kae aku rung iso mbalekke. Iya wis makane manut karo aku. Nek manut wis tak ikhlaske utangmu. Ah, syukur. Ya ora ngopo? Sik, Pak. Mbaleni atur. Durna muni elek apa kok nganti Bagong wani karo Durna? Wah. Sartane nyenyamah ngina karo jenenge kakekne Semar ning ngarepe Bagong. Lah kuwi rak ya wis sak lumrahe. Mongko Bagong kuwi wong Bagong kuwi dadi anake Semar, Bagong kuwi jejere anake Semar. Wis jamak lumrahe sartane wis ora mokal, Pak. Sing jeneng anak kok nganti krungu jenenge wong tuane dielek-elek karo wong liya, banjur anake kuwi murina ora nrimake karo menungsa sing wis nyangkem elek muni elek ngelokke karo wong tuane. Coba saiki diwalik. Diwalik piye? Nek umpama aku ki umpama sampean di bapak, bapakmu jenenge sapa? Pandu Pramuka. Wah, kurang ajar. Pandu bapakku ya Pandu yangmu kuwi wis swarga. Nah, coba. Nek aku muni Pandu Pramuka ngono kuwi sampean lara ati apa ora? Hah? Lara ati ora sampean? Aku lara ati. Padha Bagong ki ya ngrasake lara ati. Mula sampeyan nek arep tumindake aja waton gebyah-uyah, aja sak geleme dhewe. Ngono. Diteliti, sampeyan ki wong tuwa lho. Wong tuwa nganti wani nganti kelakejang karo bocah bayi wingi sore kaya ngene iki nek cara aku isin, Mak. Nek cara aku lho, nek cara aku isin.
Lho lah iya. Mula nek tumindak iki nganggo dipikir sik. Ya bener Durna ki menehi ilmu karo sampeyan. Ning nek Durna luput, sampeyan ki sing sak benere dadi muridé Durna, ki ya kudune ngelingke, ora kok malah mbelani. Ya Kang ya. Mbuh. Oh, tak ajar tenan kowe. Iya bener Dimas. Heeh to Kang. Oh, wis micek ngene ora. Sampeyan kudu iso mikir sing luwih cetha, mikir sing luwih bening, Pak. Aku ora ngeparengake Kakang Gatotkaca putra Kakang Antaraja budal ngrangket Bagong. Nek ngono kowe padha wangkut. Sartane kowe padha ora manut karo wong tuwa, ora mbangun miturut karo wong tuamu. Ora sudi. Wong tuwa ki ora selawase bener. Wong tuwa ki ora bener sak teruse. Wong tuwa ki ya menungso. Menungso ki kedurungan ina lali salhapus lan mati. Dadi nek wong bocah aku minangka anak saka wong tuwa ki aku mung nalurekke sartane aku kudu neruske pakaryan utamane wong tuwa. Lah nek wong tuane kowe merosal kaya sampean ki terus aku kudu neruske apa? Masa aku ya kudu neruske nakal, mosok bojoku ya 3, ha? Nek ya ora ya wagu ya Kang Gatotkaca ya. Iya. Lah ngono kuwi ora. Saiki cethane nek sampean arep dawuh karo anak-anak Pandhawa Kakang Gatotkaca wegah, Kakang Antaraja wegah, aku ya wegah. Ya Kang, ya kene tak jak kene. Arep nyanti Dimas. Manut aku. Ora manut apa lakon tak glethuk tenan sampean ngono. Kene manut aku kene. Kene. Mangsane apa kae? Iki tangi iki. Wayah nyambut gawe kok turu. Iya Dimas. Kok nek tungdak tak nek lasem muni kae iki gek digerongi. Mah benake bantal kene, ha. Iya. Wah jan aku ki wong tuwa kok di paeka. Ora kok maeka ngene sak benere kene. Wis ora usah ngewangi Bapak, ora usah. Ora usah manut karo Werkudara kae. Kae iki satriya mung delugak-deluguk gedhe tok ning gedhe sirahe ning uteke cilik. Aja kewanen karo wong tuwa senengane ora. Wis men ora karo perkara elek iki tak waneni ra. Wah, caitan. Gunane apa Werkudara ngopeni menungso sing ora ana ajine. Yo, nek pancen lancur Pandhawa ora sagu tak dawuhi, Durna bapakku aku dewake karo kowe. Ki nek ora merga cangkemmu. Lah kok cangkemku sing tok salahke, wong kowe mau ning pasewakan ya nyangkem sik. Ki nek ora merga kowe wani karo Begawan Durna, anak-anak Pandhawa ora bakal kok cemlirit rene kae. Ayo. Ndara Antasena kae tindak rene kae, sawangan kae. Ngasta pusaka. Aku ya nggawa nek mung pusaka wae. Ora kok pusakamu. Lah pusakamu ki mung apa pusakane Ndara Antasena ki ampuh kok ora. Aku ya rene nggo mie sedap kap. Ngawur ora. Gara-gara kowe tanggung jawab kowe. Kowe wani karo Durna nganti Werkudara utusan karo anak-anake. Lah kowe mau ora ya didukang cangkemmu tok cangkemmu kowe ora. Apa janggutmu karo Durna. Ayo ora apa-apa aku ki cah sekti kok. Ha nek sekti ya kana kae Kurawa, ora mung anak-anak Pandhawa. Kurawa ya kae arep tumuju rene kae. Wis do baris kae. Dolen cangkanan kae. Lencang kemuka kae. Cangkemmu kuwi ora. Lah kowe awake dhewe iki mangkat wong loro, Reng. Heeh. Awak rondo kuwi. Rondo kuwi sing rambute pirang lho. Blonde. Blonde iki rak prapatan Kidul Grenarto. Kae blondo kae. Kowe iki kok senengane ora. Kae iki ora gagas. Engko ora kok gagas arep menang yo malah nek iso ki pahlawan ki kepengin mati ning peperangan. Mergo ngene tak jarwani wah lha kowe iki tuwa ning tuwa-tuwa tuwas kok kowe iki. Aku mah tok arani tuwa-tuwas iki arepmu kepiye. Engko sik to.
Kowe iki wah jan wis kowe iki urip pirang-pirang puluh tahun, pirang-pirang puluh abad kok kowe iki goblok kowe iki ora tuwa-tuwa tok kowe iki. Ora kowe kok mandunung-dunungke karo aku iki karepmu kepiye? Kok sik tak omongi. Mati iki kapirang dadi 3 perkara. Kok iso 3 perkara? Wong mati iki lumrahe ya mung ilang nyawane gek wis dipendhem ngono kok 3 perkara. Wah, ora tau ngaji kowe. Iki lho. Iki. Ngapa? Dus. Apa? Gus kok dus. Lah nek Gus ki nek kiyae, ya iki meng anu kok iki wong ora ndek gawean kok iki. Aku ki ngerti. Aku arep wong kaya ngene iki ngerti. Mati ki kapirang dadi 3 perkara. Apa wae? Siji. Mati utama. Mati utama ki sing kuwi. Mati utama kuwi mati sing wis cinadhang swarga karo ngersane Gusti. Ternyatane ngene. Mati utama kuwi matine wong sing labuh bebener. Kaya ta? Ya kaya ta pahlawan kuwi mau. Jenenge mati sakit. Sakit-sakit. Mati syahid. Wah pahlawan kuwi nek mati ning peperangan, matine langsung nyemplung swarga tanpa ana apa jenenge tanpa ana pitakonane malaikat. Kuwi mati utama. Heeh. Labuh bebener, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa. Kuwi mati utama, matine wis diparingi kunci swarga karo ngersane sing gawe urip. Kuwi nek ujare para sepuh lho. Heeh. Kuwi mati utama kuwi sing sepisan. Heeh, sing ping pindhone apa? Sing ping pindhone ya kuwi mati madya. Mati madya kuwi, mati madya kuwi ya mati konvensional pada umumnya. Bahasamu kok neka-neka. Mati madya kuwi ya mati lumrah, mbok mati dadak, mbok mati mergo penyakit. Mati reguler. Heeh, mati reguler lah. Mati pada umumnya lah. Heeh. Kuwi le nentokke kuwi wong kuwi mlebu swarga apa neraka kuwi tergantung amal dan perbuatan. Heeh. Nek amale akeh sing elek mlebu swarga, nek amale akeh sing apik mlebu neraka. Walik. Walik ya? Walik. Wah iya. Kuwi mati-mati ya, dadi tengah-tengah. Oh iya, heeh. Diitung amale. Heeh, diitung amale. Terus sing ketelu, mati nista. Mati nesta kuwi matine wong sing lalu, matine wong gantung, ame sewu, matine wong apa menghanyutkan diri, matine wong bakar diri. Heeh. Terus matine wong terjun saka apa jenenge? Saka gedung dhuwur banget bunuh diri. Kuwi nglalu, matine wong lalu kuwi ora entuk dalan padang sok maneh. Mapane nang nggon kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki nganggo menyan dijaluki nomor. Kuwi mati nesta kuwi. Heeh. Nek nek umpama lho, Gong. Heeh. Umpama aku maju ning perang. Heeh. Mungsuh Kurawa karo mungsuh lancur-lancur Pandhawa, nek nganti engko mati. Nek nganti engko mati, Gong. Mongko niatku mbelani bapak. Kira-kira matiku kuwi mati sing kaya ngapa? Nah, tak pestheke, Reng. Nek kowe mati nang pabaratan mergo mbelani bapak, matimu mati nesta. Wah. Kok mati nesta? Apa sih? Aku mau muni nesta kok. Muni nesta kowe. Mati utama, Reng, mati utama. Wah, kleru kok ya kleru. Ngedeg-degi ora. Tiwas aku semangat arep maju perang. Ya wis ora apa-apa, kena tandange kena. Amuk Suramarata, Jayamarata pancen padha-padha. Rumangsane apa? TKT umpama Gareng mati ning pabaratan tak ujuti tak labuhi kanggo bapak. Nala Gareng, sik Reng aja mingkat sik Reng. mundur ora aku ndredeg
Modar kowe, wis kono diadepi. Ndara Antasena komplit karo Ndara Gatotkaca Ndara Antareja Kang. Heeh, takoni. Nala Gareng, kowe ndek keluputan merga kowe wani karo Begawan Durna. Manuta tak kethok gulumu. Wis anak bojomu, anakmu dekek panti asuhan, bojomu tak lungsur. Bila-bila kakang nek arep maju ning perang ki mbok ya nyemangati. Ora. Menang. Ya mbah aku wis ngelengke lho aku. Nek nganti kowe Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja kuwi engko nibake tangan ning kowe plek monggo kuwi piyayi ampuh. Modar tenan kowe. Gek kowe mending kowe saiki ngurus surat cerai. Surat cerai karo bojomu nang pengadilan, anakmu daftarke panti asuhan kene. Gek aku ya tak ngurus surat pernikahan nang KUA. Kowe minggat kono kowe minggat kowe. Wah, lono kowe iki adikku mah ngendandane karepku ora. Ayo wis, aku ya mengelingke kok. Tur ya pamrayogaku rak ya tumrap para wiyaga-wiyaga ki apik-apik wae ta. Genteni bojone kancane ki rak ya. Lanang-lanange jagat ki nek wis ngono. Ngono lho. Ndara Antasena bekti kula kunjuk Ndara. Tak tampa reng nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula katur. Nala Gareng tak tampa. Ndara Antareja bekti kula katur. Iya, Nala Gareng tak tampa. Modar ora wis cuwek kaya ngono kae pertanda kae engko dilengkas Ndara Antasena ambles bumi sikilmu ditutut cemplungke ning jero lemah dibleseke Ndara Antareja wis siap-siap ning ngarep raimu terus Ndara Gatotkaca wis nguntir gulumu Ndara Antareja mengkari nyembur Ndara Gatotkaca mengkari medhot cengelmu Ndara Antasena wis ngucuk saka jero lemah mati kowe reng mati yakin kowe mati kowe. Ini, mangap ini. Ngapa? Aising raimu. Aku mangkel tenane karo kowe. Minggat kono. Ora. Ngendandani karepku ora. Ayo nyo. Aku kakak yo. Iki mumpung urung tak leboni papmi. Matak gulawo enak banget Gilane ora. Nala Gareng, pripun Ndara? kowe sing wani karo Hyang Durna kira-kira kowe apa Bagong? Nek kula blaka kula mboten dianggep nek ngapusi to. Ora. Mergo aku percaya karo kowe iki wong tuwa iso mbedakake endi sing bener lan sing luput. Nek kula angsal blaka lho niki. Ya, piye? Sing wantun kalih ingkang Hyang Sukalima menika senes kok Nala Gareng. Ning niki badute niki. Wah, kowe aja tumbak cucukan lho kowe. Nggo sik, seksine akeh lho. Ora engko sik seksine akeh. Mengke riyen to tak teruske rembuke. Oh, nun sewu, kok nanjeke bab sinten sing wani kalih ingkang Hyang Sukalima menika panjenengan dipun dawuhi dening sinten? Aku tak nerangke. Pripun? Anane aku gembruduk mrene karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antareja ki mergo aku didhawuhi karo bapak. Nggih. Kon ngrangket Bagong. Niki. Iya. Lupute napa? Lupute Bagong napa? Lupute Bagong kula tak mireng kula. Lupute Bagong mergo Bagong wani karo eyangku ing Sukalima. Motiar kowe. Wong iki nek sele salat 5 wektu ki ya slamet uripe. Lah, ngono kek dirampunge. Nah. Trembelane kok kowe kira. Wong ya sing wani karo Durna ki ya kowe tenan, ha. Sing wani karo Durna ki kowe tenan. Mau seksine akeh. Ndara Werkudara Pandhawa 5 jangkep krungu lemu wani karo Begawan Durna. Terus piye aku nek kok ngene kowe? Heeh.
Nek aku dipateni karo ndara-ndarake piye? Jare kowe saguh mati mergo mbilani karo bapak. Kowe wis ceramah nerangke mati nek telung perkara. Ayo buktikan semangat Dik, semangat. Aku arep mangan pop mie aku. Pun ngene no. Ora iki ngopo? Sampeyan mriki didhawuhi ngrangket kula to kalih bapak monpon monggo. Niki sirah kula niki enten drat-dratane mengkari muter. Mengke pedhot, mengke pun monggo. Napa mriki nggen peteng niki rada marahi kethul gaman mergo niki kebak koyor ngoten. Napa mriki niki elastis ning mambu nika. Ora engko sik. Pripun? Kowe aja salah penampa. Ambek yo dilapisi sithik kringete. Wah aku anu tenan ndredeg tenane. Sampeyan mriki rak nggih didhawuhi kalih bapak to mestipun kok pun Gandara Gatotkaca niki sirah kula mang potol niki. Pun niki mripat kula mang sembur ben sisan ora iso napa-napa. Monggo sinten pun kula selenggarake napa kula padoske gaman ora sah. Kula padoske graji mang graji cengel kula padoske keris mang suduk dodok kula ben tembus tekan jantung. Monggo. Aku rene iki ora arep mateni kowe ning aku arep ngayomi kowe. Wah! Masa tenan kowe iki ora. Sampeyan arep ngayomi kula. Lah ngendikane sampeyan didhawuhi kalih Kang Rama mateni Bagong. Ya pancen maune aku didhawuhi ngono ning Gandeng Antasena karo nom-noman lancur-lancur Pandhawa ki wong sing iso mbedake bener lan luput. Nggih. Mula aku ora sagu nek aku kon ngrangket kowe. Kesimpulane ayo intine aku ora arep ngrangket kowe malah aku arep ngayomi kowe mergo kae bapak ngewangi Kurawa. Modar ora kowe, modar ora. Reng. Ngene, pop mine didum kene. Aming iki wis arep mati kok dadak arep mangan pop mie. Arep mati ndasmu kowe ora. Hah? Sik. Kono-kono rembukan kono-kono. Pripun ta lah? Napa sias Bagong ajeng dipejahi napa sias? Ora. Lho. Ah mbok sida neh kula tak ngewangi ngono lho ancase. Wong utange mboten digage disaur-saur teng kula ya. Ora, aku prataku rene iki arep ngayomi Bagong. Waduh. Piye iki? Ayo ora piye-piye. Aku mau ora wis gleleng banget to kowe. Ah saiki gentenan. Kowe meng kari nyawamu ki meng kari ning aku. Kowe mati apa urip ki meng gumantung aku. Nek aku ngeparengke kowe urip terus, kowe ya slamet. Nek aku pengen mateni kowe, ya kowe mati. Darana Mbak Kul ampun dipejahi. Ora sing arep mateni kowe iki sapa? Kowe iki sing momong aku, kowe iki sing ngayomi karo aku. Aku kuwi nampa kekudangan saka kowe iki wis mataun-taun wiwit aku nganti cilik. Tak pateni ning ora lara. Kang piye iki, Kang? Ayo wis selamat jalan ya Kang Gareng. Piye apa golek karangan bunga saiki ndasmu kowe ora? Kula niki luput napa ngono sing sik to iki malah tangisan iki piye? Wis sing jenjem atimu. Nggih. Kae Kurawa damyak-damyak. Bagune anane Antasena karo lancur-lancur Pandhawa tekan kene iki arep ngayomi kowe ora kok arep ngrangket, arep menehi pidana karo kowe iki ora. Asik. Nah nek ngaten sampean ngayomi kula kalih Bagong ngaten. Lah iya mestine ngono. Wah, ya Gang, ya. Apa? Nyambut gawe le. Kurawa diundurke saisane dibantu karo ndara-ndara kok. Ayo geliak-geliak ora. Matur nuwun nggih karo. Jan seneng banget aku. Ayo kita lanjut. Sengsara. Nggih.
Siwa Kartomarma sajak arep ora nrimake anane Antareja mbelane karo Panakawan dasar Purnyata. Nek kowe isih manut, kowe isih gelem nampa pangestune wong tuamu Parasata Kurawa, kowe aja mbelani marang Panakawan. Kowe kudu bisa sartane wani ngaranggat marang Petrawa Dwibaga. Mengko dhisik wae. Yen to pancen anane Bagong karo Nalagareng kae nandang luput, aku saguh mateni. Aku saguh ngrangget, malah keparaku wandane ora arep tak ajeni, nanging gandeng sing luput kuwi Eyang Durna. Mula gelem ora gelem aku kudu mbelani barang kang bener. Walah, menungsa ora tatanan. Pancen kowe wis berguguk ngutha-watun. Wegana mawarah nampik pitutur becik. Ayo, apa-apamu? Sak jogetmu tak kendhangi. Sak obah polahmu tak ladeni. Ora minggat saka paramu mati dening aku Singalina Prapteng Lalis. Siwa Kartomarma. Mati. Awas. Awas. Weh, ora minggat kecandak tenanan. Mati kowe. Oh. Candak sirahmu. Candak kowe kowe. Oh. Oh, ya. Sambata kowe. Iya. Iya. Oh. Tangi. Metu kowe. Pengecut. Loh. Iya. Oh, pilinganmu we tiba we. Oh. Oh. Iya. Sambata we. Mangsane apa? Iya. Oh, iya, ayah. Iya, ayah. Ah. Wala parat. Hei. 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 Wah.
ame ngetungke tangan. Jedul kowe. Yo! Yo! Iyo awak ngetutke sak obah olahku. Parat. Oh, mati aku. Yer. Menungso ora tatanan. Kowe wong jirih getih wedi mati. He, Gatotkaca. Laden ana wakmu. Para Sata Kurawa, medhun aja ning antariksa mati. Woi. Wah. Parat. Medhun nek pancen nyata kowe lanange jagat parat. Oh, medhun tenan. Wih. Wah. Wah. Oh, iyo, apa kowe? Iya. Biar kowe. Wah. Ayo. Ayo. Ayo, perlawananmu ndi? Oh, ayah. Wah. Mati kowe. Oh iya. Pecah sirahmu. Iya. Jalan suka cari bawa tu iblis layak berjujo nyata jalan lego jadi kau ikut blek boleh cari bola contoh gula apa nak aku ngoblek boleh cari bola contoh gula apa terus gua lek ngapa nak aku ngobrol kurawa terus gua harap ngapa gak terima
Enggak terima kau, enggak terima kau, enggak terima kau, enggak terima kau, enggak terima, enggak terima, enggak terima, enggak terima, enggak terima, enggak terima, enggak terima. Iwak cari apa pria ki mbok jele aja wujul iki kaya ning ngalepku muni udune nyemblet-nyemblet. Ayo, turma gati aja kok kowe. Nadyanto Kurawa 100 aku ora bakal wedi. Iwak cari apa? Dikira Dilma Gaji wedi karo Bagong. Bagong kuwi anake Semar. Ning menungcal sing paling angel teni Tatakrama. Ayo. Kowe apa aku sing tengane mati? Jelas kowe. Kowe. Wong nek kok kan sumbar, wong nek kok kan sombong, entek-entekane kuwi mung bakal sirna marga layu. Ora sirna marga reja ora. Kaya bujuk ora jajan. Apa dikira aku karo kaya maknya caco jijamu panjika jijaya kae wijayan. Uya-uya aku maju bungsu sampurmu. Uya-uya aku wedi bungsu kowe. Nah jaja kowe langkep sewu aku uya-uya aku wedi. Ayo. Aja kok marah kowe. Kok kiasi juli jamu kira. Aja Dilma Gaji kali iki aku wajib kali dapurmu. Ayo. Kakek dadaku iki pecan. Sirahku ki remukno. Uya-uya aku wedi bungsu dapurmu. Lho lan ndi menungsane mau. Wah, mah minggat. Mulane sesone iki nek sumbar ki aja karo merem. Mune-mune kok karo matane merem nah. Ya, lumangjane apa kowe? Apa dikira aku ya wedi karo kowe ngono apa piye? Ya. Yo, kagek tibakno. Arep ngantem sing endi? Arep ngantem cengel iki, cengel iki. Cengel barang ringkeh. Mergo iki ana tulisane, jangan dibanting, barang pecah belah. Wah, lha kowe cepelik iki aku cari kowe. Kagek tibakno. Ki ora sing karo ki soalane Dilma Gaji karo Bagong ki mumet lho iki. Yakin aku macale meh padha. Tibakno, ora sakakean cangkem kowe. Iya kowe. Dijajal wes. Mangjane apa iki cengel tak nggo anu iki wingi dienggo lambaran gareng ngethok kayu barang kok cengele kok saking atose nyoe. Iya ya bujuk ora cacar baci iki aku tibano ora-orane aku gegrek musuh dapurmu wis ngantem urung ya jigol iki cari cakepi ora ngajab iki kaya aku juga tibak kaya pieng ngono kok wong ngantem bolong wo ya mbok menawa kurang seru kok kene sing mburi kene nyoe ki geger ki ya nek geger iki anu iki barang rada atos iki ngati-ati nek tangan mumpuk mending kowe rasa ngantem geger wis nyotakne weteng wae nyok wah dia jepelik iki iki bujuk iki glelekmu kliwat cukul kowe yo ulah-ulari aku kala bujuk campur bumban yo cacat tindamu bumban kok dicaya kawijayan beliau iki cacal giliat siamu mati sing aku mana wala si janji jebulele kok cepet-cepet iki ben iso kecut wala kepala kemilangan ya maksane apa ayo mari Sabar. Mangsane apa? Berhenti. Anda sudah terkepung. Kang. Weh lah metu kono. Mati ya. Berhenti. Anda tidak bisa lari dari kejaran Kapolsek Temanggung. Kalau Anda lari, maka Anda akan ditembak. Jika Anda tidak lari, maka Anda akan ditusuk.
perutnya dari belakang. Aduh ya. Iki piye ta iki? Ayo. Kowe iki wong tuwa ora iso ngajari sing apik-apik karo cah nom-nom. Kurawa ora iso mbok komando sing bener becik. Nala Gareng sing ora nrimake. Aduh, Bagong sing ora nrimake. Yo, muni aku ini. Ora ing atase kowe sing gawe perkara iki karo kowe iki Kakang Durna lah aku sing mbok oman-oman. Man, kowe patihe kok. Kowe iki wakiling ratu. Ngono. Mesti kowe ya dijak rene karo Durna. Ya ora? Iya. Dibayar karo Durna? Iya, aku dibayar. Kene. Wah. Aja nek bayaranku mbok jaluk terus aku arep mangan apa? Mangan watu wae iso. Ndak tok mangan sego. Enggak ya. Kowe iki mung wong elek, mangan watu wae. Kalau Anda tidak menyerahkan senjata, kalau Anda tidak melucuti senjata dan pakaian, maka Anda akan menjadi tawanan kami. Aduh, aku lagi iki mung ketemu wong kere-kere gak iso deg-degan atiku. Ayo, sambat kowe. Aku yo eneng. Oke. Mangsane apa? Anda dikepung dari arah utara oleh pasukan darat. Lalu ada pasukan udara. Aduh, terlari iki. Pasukan udara dari Komando Kodim 3730. 3730 ku sing metu mambengi. Lalu Anda juga dikomando oleh pasukan bawah tanah. Janji Anda tidak, kalau Anda tidak, apa itu namanya, menyerahkan diri, Anda jadi tawanan buronan. Wis tawanan buronan double sih. Aduh mati aku. Pripun iki dinapake ndara apike ndara. Wis kuwi tak cekele. Nggih. Tak cekele tak takon-takonane bab perkara Prasata Kurawa. Terus kula kowe marep rene. Pripun? Kuwi cekel Gugong. Nggih. Iki nek ora tak cekel ngene engko mah minggat. Aduh, mati aku. Aduh, aku gak ngerti dirangringkus karo Bagong mong kambune kecingi ra jamak-jamak. Kayae ratus 3 tahun. Heeh. Aku nek arep perang ora tau adus. Nek arep nyambut gawe aku ora suruh diadus. Ngadus meng marahi ngentek-entekke sabun, lu wong sabune dienggo perkara sing liyane. Aduh, aduh. Ini maju rene. Pripun? Kowe tak wenehi banyu sungut nggon bun-bunanmu, kowe iso duwe daya kekuatan. Weh. Estu niki. Ora percaya, cobanan. Kowe iso napa niki? Kowe iso mabur. Weh, la elak iki. Estu lho, Ndara. Tenan. Pripun carane? Ngedruk bumi ping 3. Nggih. Terus batin mabur ngono. Oh nggih. Ping 3 ngedruk bumi. Heeh. Kuwi ping 4. Loh, ping 4? Heeh. Nggih kula balekne. Lah ping 5. Wong kok goblok hitung-hitungan tak hitungke. Oh nggih, mangi-mangi kaya kula ki diajari sekolah. Ming mboten diajari ngitung kaya kula niku, ming diajari nginjen rake Bu Guru. Napa? Monggo. Ayo, 1, 2, 3, ngene. Batin mabur. Mabur. Wah, elak iki. Helikopter. Barakor. Elak. Estu lho niki Ndara kula ora ngimpi ta niki. Ora, wah. Angine banter banget iki, Nek angine ora ben ora krasa banter, sabukmu dikendhokke. Oh nggih. Wis nganane ora. Ya si ucul sisan ora.
kate. Oh, ya stabil iso anteng ngene. Oh, ya penak tenan iki. Edan kok kae kok iso mabur iki. Iya. Ayo kowe. Kalau Anda tidak menyerahkan diri, kelakon mati dari ngaku. Kamburi ganti cengele timblese menungsane. Ya, sengkune ora menyerahkan diri mati dening aku. Nyok kuwi ndasku. Oh, ndasmu ta. Wah, kowe sampean ngurusi sengkuni, kula tak ngurusi Kurawa liyane. Ngono, maju. Oke, mangkane apa? Aduh mati aku ngene. Iya wong tua kok dicengkiwing ta. Aduh. Gong, Nun. Goleke tali. Oke. Dawa napa Ndek? Ayo kok semeter apa 2 meter ngono. Nggih. Dap. Niki nggih anu niku tilake nggih ndadung sapi mangko niki ketoke enten letang niki. Wis ora apa-apa kuwi wae. Oh nggih. Sak ngomong ngene ora. Niki to lho. Nah. Gulune sengkune talekno. Oh nggih. Digawe kaya ingon-ingonan. Wah, siap. Oke kok nggih. Oh, wis ngene iki ya. Iki nek iki tali pati no pati wae. Wah, nggih ben wis men karo nggo kalung kok ya. Terus niki sing nglencer dawa niki. Ha kuwi cekelen. Nggih. Gocek ana sengkune ben brangkang ubengna araken. Sak alun-alun negara Ngamarta kabeh ubengna. Oh nggih. Berarti contone ngeten iki. Kula cobane ngene. Ngene. Oh, ngene. Mangane apa? Iya, ngerti kapake iki. Nek ngeten iki mboten gayeng. Oh iya, sengkune karo kon melet karo kon jegok. Oke. Ayo ke melet. Melet. Nah, iki ilate iki. Wah, kene pinter aku ngengo kirek kaya apike Kang. Wis melet kan jegok ning ndi? Jegok. Iya. Aku ngene. Wah, kaya ketoke isin nek teng ngarepe sampean ndoro. Heeh, wis karo-karono. Kene. Mangsane apa ora? Aku nek ora mirang-mirangke sengkune iki mangsaku kok cangkeme elek banget ya kowe iki. Ngene. Nah. Wela lali ra melet. Lali ra jegok. Kene rada rene. Nah, kene arum mangsane apa kok. Ora. Edan aku wela ora melet. Ora jegok. Melet. Jegok. Ben ngene tak ubeng-ubeng kowe ben wirang kowe ora. Oh, wong edan ora. Ayo. Oh, pono-kawan edan. Pono-kawan edan, Kurawa bubar mawut, Werkutara tulungan aku. Mati dikau. Mungsuh ingsun. Timbles cengelmu lena kaprayitman. Oh, gleleng tenan aku bengi iki. Wah, Durna Wawangi.
kowe tak junjung tak gendong. Lah keteko dadi ora iso mun Purwadasena. Durna bapakku tangi Durna bapakku. Menungso ratatanan tasawang malah anak-anakku lanjur Pandhawa malah padha ngewangi lekase Panagawan ora ngerti yen tenggang di Pulasara iki gurune Werkudara. Gatut Antarja Antasena kowe arep nemoni lakon apa le? Nek nganti kowe ora mbangun miturut karo wong tuamu, aku ora sudi nganggep kowe anak. Wah, menungso ratatanan Werkudara diwirang-wirangke. Pasukan bawah tanah siap, pasukan bawah tanah siap. Roger. Pasukan bawah tanah siap, pasukan bawah tanah siap. Monitor. Pasukan bawah tanah sudah siap. Oke, kalau pasukan bawah tanah sudah siap, saya bersedia untuk melenyapkan musuh. Ganti. Oke, saya bersiap dari bawah. Oke. Ini Pak. Mati. Tak gantine kentongan. Roger. Pasukan bawah tanah ganti. Pasukan bawah tanah siap. Oke. Menungso ratatanan Durna bapakku. Wah, Durna bapakku elingo Durna bapak. Wah. Menungso ratatanan. Oh. Wedan ora pangling Antarja kowe wong cilaka uripmu wong tuamu dhewe mbok bleseke. Manitar pasukan pengingu kirek ganti. Manitar saya sedang mengarak seekor anjing. Malat. Lah jegok. Manitar pasukan bawah tanah ganti. Pasukan bawah tanah sudah tanggap. Oke. Target berhasil dilumpuhkan. Monitor. Saya bersedia membawa keringkiane target. Ganti. Di bawah. Oke. Nolo garek. Yo cetan Durna bapakku mbok Pulasara. Sapa sing arep mulasara karo wong tuane sampean? Nek wong tuane sampean ora nandang luputan. Ning kula arep mulasara karo wong tuane sampean merga wong tuane sampean duwe keluputan. Wah. Janji kowe ora manut karo aku, janji kowe ngepok singgol karo Durna bapakku. Wah, mungsuhmu Werkudara. Apa?
Sekali lagi, bilang apa? Mungsuhmu Werkudara. Sampeyan ora entuk kula ndemok Durna. Ora entuk. Oke, tak sendikani. Ora entuk ndemok to? Wah, cetan. Oke, kurang seru. Iya. Gareng wis reng aja kurang ajar kowe. Oh, niki request. Durna request. Ngendikane kon nganggo tungkak loro. Oke, saka dhuwur. Oh, nolong gareng aja. Kleru kok ya. Wah, edan. Wah, aku ora iso bapola Durna bapakku piye. Kaya wis lumpuh sikile Begawan Durna. Werkudara iki piye? Werkudara. Rene. Mangsane apa kirek kok arep mlayu ora. Kowe iki manut aku ki majikanmu, melet. Jegok. Mangsane apa kowe ora? Wis kene. Iki apa? Weh, kirek ora iso omong ki. Iki wajan, iki mrica. Iki kecap. Aduh. Monitor pasukan udara. Pasukan udara siap dimengerti. Kamu bertugas di situ saja. Oke. Sampeyan arep sia-sia karo kawula cilik. Hah? Wah, janji kowe wani tembok. Salirane Durna bapakku mungsuhmu aku. Oke, aku saguh jandron perang karo sampeyan. Ya, iki deloken iki. Kayake ora sempurna nek ora ana sing ngewangi. Ndara. Yo. Bangsane opo? Wah, Gardon. Kowe wani mula sora eyangmu. Dosa perkaramu karo Werkudara. Kula mboten wantun nanging punika kewajiban pramila kula kedah ngrampungi. Aku nek koyoke nek ora melu urun donga ki ora jangkep ya, Reng. Mboten jangkep. Monggo. Aku ya mung ngarep ngetak lirih wae kok. Aku ki mesake kok karo wong tuwa. Wah, anakku bangga kabeh. Kajenge, sampean lirwa ing kewajiban kok yen sampean ki. Semiyah-miyah karo kawula cilik. Gareng aku njuk ngapura. Pripun? Aku njaluk ngapura. Ora gampang wong muni njaluk ngapura. Kudu ana bukti sing nyata. Tak baleni pisan meneh. Wes jarang. Iki engko pecah tenan. Apa tulisane ember anti pecah kok? Pecah tenan piye? Undas gaweane saka melamin apa jenenge? Apa stainless steel kok pecah? Wah, aja kurang ajar. Sampeyan kula le kurang ajar karo bapak sampeyan mergo sampeyan ya kurang ajar karo kawula cilik kaya kula. Ayo. Sampeyan saiki arep ngopo? Saiki sampeyan derajate ming padha karo Gareng. Saiki mung lo jual gue beli. Wah, ora wawe. Ayo nek sampeyan nyoto niku ngabekti kalih gurune sampeyan. Ayo saiki Durna wis ora iso ngapa saiki saniki pun kula buta mabur niki. Oh, kula ceblokke. Kula buta mabur melih. Niki kula jeblokke. Pripun kurang dhuwur ngendikane sampeyan? Iya. Mangsane apa? Kene. Oke. Wah, lah nganti planet Mars ketok. Gareng aja gareng. Kirek kok ora manut. Ana ngalet. Jegok.
Kene jogging karo aku ya. Iya, jegok. Jogging pagi karo aku. Pagiku cerah, ku matahari bersinar, ku gendong kirek kecil di pundak. Selamat pagi semua, datang dengan diriku di depan kelasmu menantikan kami. Guruku tersayang, kirekku tercinta, tanpamu apa jadinya aku tak bisa, tak punya lawuh madang. Hati tenan aku, hati tenan. Wis gong sak madane wae. Nggih, nggih. Aku juk ngapura. Nggih kula nyuwun gesang. Tak nehi urip, tak nehi ngapura. Waton sampean kudu ndilat telapakanku. Aja to Kong. Memen kajenge kok ora. Niku suwiyang-wiyang jan kok kalih kula niku kok mergo saka elek cangkeme niku terus kula disia-sia karepe ora. Tenan. Nggih. Wah. Kak Durna kae isih diantemi karo gareng apa piye? Wis ana gareng. Men. Wah, Werkudara semaput lho. Awak gedene semono kalah meng karo diare. Sampeyan gelem sampeyan gelem tak ngapura. Iya, ning ana syarate. Syarate apa? Gandeng purane sampeyan isih kirek ngono. Iki talimu isih tak gegem. Wes. Ampun. Kowe tak menehi ngapura waton iki resik ana. Resik ana. Niki napa nih? Dadak takon. Ya diambu dong, dicek dong. Gilane ya men, wong cangkemmu luwih gilane. Kake dicek. Kake diresiki sago ora? Sagah. Resiki. Nggih. Wajane untung kula beto anduk niki. Sing ngakon sapa nganggo lap, nganggo alat sing ngakon sapa? Lah ngangge napa, Mas? Nganggo ilat. Aduh. Hati. Kage. Nggih mbok kula ngambil ilate. Mboten enten. Wah ilate didelikke ta. Aduh, piye iki? Kage mah printang-printing wae ki ra, mah petita-petiti. Piye iki Mbak ya liyane iki ngapa ta ya. Kage tak hitung 1, 2, 3. Ayo, ya wes akang wes. Lah mah mbok kesut-kesut ngono malah resik saiki. Wes matur nuwun ya nih, matur nuwun nih. Wah, jan wis ra. Kowe iki jan patih sing iso ngreksa katentremaning praja. Pon iki apik ajeng dinapake kula pun marem nyeksa menungsa niki. Ayo wis sak karepmu kono arep tok kapake ra. Senengane kok ora. Sampeyan nek isih kena tak prenggake becik, nek manut aku nek pengen kahanane negara Ngastina apa dene kahanane Eyang Durna slamet, Kurawa jak bali. Nggih. Sagotenan ora? Sagah, lahir batin, lahir lan batos. Ya wis. Nek sampean sagu Gage, saiki Kurawa jak bali. Jak bali. Nggih. Ayo le bali ya le. Nggih, bali. Gong. Pripun, Ndara? Nek kowe arep ngerti tak jarwani. Pripun? Iki mau pancen Pandhawa
ora jangkep teges Pandhawa godhang Pandhawa cacahe ming 4. Nggih. Mergo bapakku Jodipati ya bapak Werkudara ngewangi para Sata Kurawa. Nggih, lajeng kersanipun ning ngertiya sak pungkurmu saka pasewakan negara Ngamarta mau. Siwa Prabu Puntadewa karo Pak Dekresna ing Ndarawati wis budal eneng Karang Kadempel. Malah komplit diderekke karo Paman Janaka karo Mak Cilik Nekula karo Mak Cilik Sedewa. Estu napa? Iya. Wah, lah nek ngaten iki bapak kelegan manu manahe Ndara. Lah mestine ngono. Mboten sampean ngerti saking sinten. Iki kok ya isih wae to ya iki ya. Ora iki janjane ulahe sapa sik coba. Oh, lah menungso kae. Nek ora tak pateni. Ngene, Mbah. Aku ku ya mung nuruti karo perintahing Nalagaring apa dene Bagong. Ning emane aku isih duwe rasa ngeman karo sampean, aku isih duwe rasa ngabekti karo sampean. Mergo sampean kuwi pepundhenku, mergo sampean kuwi bapakku. Terus iki piye tulungan mbahmu? Tak tulungi. Waton sampean gelem bali lunga saka papan kene. Oh, iya. Aku gelem bali angger. Sampeyan arep koyoke kaya arep ora trima. Hah? Mergo Eyang Durna dipulosara. Kabeh iki kowe mesti sing jalari. Heeh, ngapa? Oh. Sampeyan arep ora trima. Roger. Pasukan bawah tanah ganti. Pasukan bawah tanah tanggap. Ojo. Wah, aku kapok dicebloke. Roger. Target sepertinya akan ngeyel. Ojo. Wah. Ini. Apane? Barang kuwi kene. Piye iki? Ayo wis kek ngomong ngono ora piye-piye. Mudi piye? Roger. Kayak piye? Pasukan bawah tanah harap berhenti, harap nyeblokkan saya, ngono coba. Kuwi basa apa? Wis muni ngono to ora? Wah, ora maiko. Ora, aku kok maiko wong tuwa ora. Piye mau? Roger. Pasukan bawah tanah, tolong saya ditandur, ngono. Roger. Ini kok biogase anu to. Ndara-ndara anu piye? Sampeyan benake biogase niku koyoke piye, Pak? Roger ngono mana, Pak? Roger. Pasukan bawah tanah. Nah, bener. Tolong nandur saya. Ganti. Pasukan bawah tanah mengerti, siap, target akan ditandur. Wah. Ayo sampeyan iki pasukan bawah tanah ki ya ming manut karo sampeyan kok ora ngene ora. Iya, Pak. Nuwun mapunten Kanjeng Rama, sedaya menika komandonipun Yayi Antasena. Wah, caedian. Wirang aku. Ya sampean iki syukur nek sing ngono kuwi nek sampean iki nek mbelani patrap ala sampean dhewe sing malah arep kewirangan. Berkarepe piye? Ayo, kae Pandhawa wis prapta ning Karang Kadempel ya piye carane ditutke kaya dibantu kaya kakekne Semar mbok menawa ndek gegayuhan. Ya ayo aku melu aku. Aduh, ya ora kula. Ayo kan, ayo Dimas.
sikile kena swaru gembal manyar-manyar. Duk ning dungkel wana alas dadi wana kewirangan Dik Patih. Nggih Kakang Durna. Ya kula ya ngerti nek kewirangan awake dhewe kewirangan ning niku taline nggih ampun digujeki. Ya ben. Aku seneng weruh sampean dicencang kaya kirik mau. Aku ya seneng weruh sampean disiksa karo Panakawan. Jeneng pendhita kok lagi iki ora kajen karo kawula cilik. Apa kae mah? Terus sasana ngentut kowe? Mboten. Ngaku kowe? Nggih. Kula wajan agi gacor-gacore niki weteng kula. Wingi sedina blas ora iso ngetokke angin malah. Aja dibaleni. Wong tuwagi gunteman. Nggih. Meneng. Nggih. Sampeyan ki senengane ora kewirangan Dewate, kewirangan estu. Liripun. Niki nek kula mboten temandang, kula mboten niti priksa sejatosipun menapa. Ingkang dados sabab Pandhawa kok luwih milih ngayomi dhateng pun Semar Badranaya. Lah menika rak nggih ugi wonten sambung rapetipun kaliyan karingkianipun Pandhawa. Lah nggih. Kamong anggen kula badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kaliyan wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya menika rak namung kinarya pawadan. Lah nggih. Sejatosipun kula menika namung badhe damel srana ringkipun para Pandhawa. Kersanipun Kakang Durna mangsawang nggih. Mangsawang Dik Patih. Kula ajeng mindha warna kalian sewijining pawongan. Ingkang pangangkah kula badhe niti priksa sejatose napa sing digaya kali Semar menika kok nganti mboyong Pandhawa wonten padukan Karang Kadempel. Oh lah nggih mangga mawon. Mangsawang Dik Patih, mangsawang Dik Patih. Kok sampean teka dados mindha warna wujudipun sawarga sinuwun Prabu Pandhu. Ha nggih. Kula mriku badhe niti priksa janjane kawontenane Pandhawa. Ki janjane Semar niku dayane napa lah kok teka dadi para Pandhawa. Sumuyut kaliyan Semar Badranaya. Ngaten Kang. Nggih. Napa mengke mboten konangan? Mboten sampean ki kaya ora. Bekawan Durna wis mindha warna wujud kaya ngene kok ora. Nganti konangan kebangetan aja diundang asmane Begawan Durna. Oh inggih ngestaken dawuh. Lajeng kula kadhawan menapa? Sampeyan ajeng kula dandani. Kula didandani dados wujuding pun mriki kula dandani. Pripun Kakang Durna? Sampeyan pun dadi wujudipun Dewi Madrim Dik Patih. Lah kok kula didapuk wong wedok. Kajengipun. Aduh. Cilaka iki nek konangan. Kuncine mung siji. Pripun? Nek nguyuh aja ngadet. Mengke konangan sampean. Ana sukma kok nguyuh niku cara pripun? Suarane sing bener, suarane sing bener. Ampun mengke sak suara-suara kula izin nek teng mriki. Ya. Dipun giri godha Pandhawa Dik Patih.